Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Tinapa kula panjenengan saged kepanggihan malih wonten acara belajar bareng, sinau bareng, sinau ning Uripi Dewi-dewi. Sepados kula jenengan mangke ana ing lampahan saben dinane temiko wau tumuju ana ing Gusti ini. Insyaallah atas kula jenengan mangke diparingi kefahaman kalih Gusti ini, diparingi pengertian kalih Gusti ini sehingga ana ing lampahan boten bingung malih. Alhamdulillah. Dirasani langsung muncul deh. Tajem batin deh. Waalaikumsalam. Yang bahan apa? Nggih gandengane. Ya, iki apa jenenge? Karpete kaen pojokan kono. Sehingga kula panjenengan ana ing lelampahan saben dinane mengki mboten bingung. Bingungi kan krana selama niki kula jenengan gumantung ning akale dhewe. Gumantung ning atine dhewe. Ora gumantung ning Gusti Allah. Monggo kita awali syahadat sholawat sifat kalih dosa sifat wajib Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma jur kita bakal mukhalafatul hawadisi ya binafsihi wa taliyakutra iradana ilmu hayat sahabat sontawa qadiran muridan aliman hayat sami'an basiran mutakalliman. Allah kita bakal mukhalafatul hawadisi
qiyamuhu binafsi wa taniyatu iradat ilmu hayat basar kalam qadiran muridan aliman hayyan sami'an basiran mutakalliman Allahu juhitan bako mukhalafatul lil hawadisi qiyamuhu binafsi wa taniyatu iradat ilmu hayat sama basar kalam qadiran muridan aliman hayyan sami'an basiran mutakalliman. Al-Fatihah. Waalaikumsalam. Memiliki perkara sakaratul maut. Saben dina awake dhewe yo roh sakaratul maut. Kadang ati yo nuntun wong sakaratul maut. Dan mriku kan nggih sedaya nggih proses. Prosesi pripun wong sakaratul maut. Lah sedayane nggih Gusti Allah. Lah prosesi niki. Lah awake iki mang matur ngeten. Niku sing njabut Gusti Allah. Kan ngoten. Cara syariat. Nek sing njabut Gusti Allah nyapa kok cek angel lah. Kan enek wong sing angel mati. Kan ngoten. Jadi ade kudu ngerteni ana ing innalillahi wa inna rajiun. Ya selama niki sing kula jenengan mirengne, sing kula jenengan semerep, enek sing penak, enek sing gak penak. Ana ing sakaratul maut. Lah ta mriku wau ana ing sakaratul maut sejatine niku pripun? Nek sedayane nggih Gustine, ati iki mang gak lepas saka Gustine. Wong ati iki mang sehat utawa lara utawa sakaratul maut. Sing daleh roh ning ragane kula jenengan nggih Gustine, mangke sing njabut roh nggih Gustine. Tapi sedayane nggih wonten prosesi. Pada prosesi.
Kau ujuk-ujuk gede sing kaya ini dipancing roh sing ngoten. Kan mboten. Iki prosese kaya dene kula jenengan dalane ibu lan bapak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Riko pojokan iki apa disiap. Nggih, mangke asrep. Lah selama iki sing kula semerpi. Wong sakaratul maut sebenarnya bagaimana? Kenapa kok masih ada halangan atau terhalangan roh yang belum bisa keluar? Ada apa? Nah dikimang langsung dipulu kabeh Gusti Allah. Lho nyatane ngeten. Nek kabeh Gusti Allah kan juga gampang njabut roh manusa. Itu gampang ini. Kalau sampai betul jauh. Nah, sekabian iki wae wonten proses-proses sing ngoten niku. Kayak langsung sing kaya ngono. Nek pikiran dhewe kan langsung. Nah pikiran iki mang langsung sing kaya ngono, jelas balik pertanyaan. Nyapa kok wong iki mang mati kangelan? Padahal kan sing jabut iki mang Gusti Allah. Apa gak mampu Gusti Allah jabut sing kaya ngono? Nyapa roh iki mang gak keluar. Lah karena apa balik mana sedayane ten kodok-kodane Gusti Allah. Lah iku lho. Nabi ki mangerten yen ana kodok-kodane Gusti Allah. Sing tumiba ning awake dhewe, sing tumempel ning awake dhewe, sing saben dina ati ki manglakoni. Kalepas saka kodok-kodane Gusti Allah. Wong sakaratul maut iku salah setunggal. Iku kodok-kodane. Juga arti gimana kudu roh asale. Kabehane saka asale. Oke langsung dipengkel Gusti Allah kan. Nang kene ada pertanyaan kan. Jadi Gusti Allah iki mang Maha Akbar. Kok gak iso jabut nyawa iki lho. Kok bingung gak dijawab. Jadi sedayane wae wonten proses-proses sing ngoten niku wae. Ya selama ana ing perjalanane awake dhewe ya sering manggi wong sakat maut. Sebenarnya penghalang itu apa? Yaitu pikiran kita sendiri. Penghalang itu pikiran. Karena mereka nggak sering nyurvei. Yang kenapa tiang niki kok gak pecah-pecah? Wis diwaca niki kok panggai. Karena pikirane gak ning kono. Pikirane iki mang enek rasa kekhawatiran. Mbok iki mang ning anake, ning keluargane utawa ning bondo donyane. Enek kekhawatiran. Nah kekhawatiran iki lho penghalang kanggo wong sawoten maut. Dene apa wong iki mang cek gondeli ana ing kuwatire sing kaya ngono. Ngantek nek kono iki mang daging entek karek balung ambek kulit. Gak metu-metu roe. Gak metu. Nah sehingga apa supaya iki mang metu balik meneh. Nek biasane kula bisa iki Mbah ngapunten. Nek jenengan gadah tanggungan kalih sinten kemawon niku anak putune jenengan mengke sing nanggung. Jenengan bebas Mbah. Dene apa panjenengan gadah bondo sing kathah
Niku anak putri jenengan mengke. Sing bagi-bagi sana jenengan. Jenengan pun bebas anak ini. Ya alhamdulillah teng niku wau kados tiyang niku disanjangi sing ngoten niku penghalang niki kula angkat 14. Dan itu. Setiap orang sakaratul maut. Karena apa? Sing sering kula hadapi niku tiyang niki pun koma. Nek koma piye nek koma. Terus nek ngomong piye? Wong kono wis kasih ngomong. Nah, supaya adik ngerteni ana wong sing kaya ngono, adik balik ning tauhid. Bener lesane iki mang gawe sopah, atine cek urip. Atine cek ngrungokne. Nah, itu. Jadi aja ngantek memang lho wong ya jawab piye wong wis koma. Panggang rungokne atine. Sehingga matur kalih ngoten niku wau yang mbake mireng sehingga dadi lan penake ana ing lampahan, ana ing perjalanane sangat parane niku wau. Sehingga mboten kangelan. Ya rata-rata niku wau nggih pikirane awake dhewe dadi penghalang. Dan niku nyoto. Lah mulo sangka iku dinapa adik bang jek sehat sing kaya ngene. Gumantung ning Gustimu. Lah wis genah napa niki mang kalimatnya apa ya? Gumantung tanpa cantelan. Lah kok adik mang dicantele ning pikirane. Saka abene dicantele ning pikiran adik. Mumet iku mang. Sehingga gumantung ning Gustimu. Akal gumantung ning Gustine, ati gumantung ning Gustine. Sekabehane ning kene gumantung ning Gusti. Karena apa? Nek kene iki mang gumantung tanpa cantelan. Gene iku Gustine. Ora kena Gustawa diangen-angen piye wujude anggone ning ndi. Gak kena. Ora rasane piye. Ora kena. Lha wong kadang ati iki gumantung ning nafsu. Lha kok saged? Tenang niku wae. Adik mong supaya tenang. Lah supaya ayem. Iku nafsu niku ya. Gak ngerasa adik iki gumantung ning nafsu ya. Awake dhewe gumantung ning egone awake dhewe, gak krasa. Sehingga apa? Gusti niki mang dilaleni. Dilaleni. Dene apa adik mang gumantung ning Gusti Allah. Ora bakalan ning lara ati. Ora bakalan adik mang mumet sirahe. Ora bakalan ego iki mang muncul, ora bakalan nafsu iki mang muncul. Kenapa kok selama ini muncul? Karena adik macet kurang ngerti selama ini adik yang gumantung ning egonya dhewe, gumantung ning nafsunya dhewe. Gumantung ning atine, gumantung ning pikirane. Buntu mungkin. Nah karena apa? Kenapa adik gumantung ning salah sijine temniku enek kejenuhan. Jenuh ning pikirane jenuh. Mosok ini urip iki nek perubahan. Bisa mati kagak merubah.
kene berubah nih. Lah mulai sangka iku awali sangka awake dhewe. Kudu ngrubah ning awake dhewe. Aja meneng ae. Nek jenengan wau nggunakne kalimat sedayane kula pasrahne Gusti Allah. Iki wong males. Iku wong ngrasa-rasa. Iki yo nafsu sing ngomong. Wong Gusti Allah iki mang wis peparing ning awake dhewe berarti piye adus dipasrahi. Wis dipasrahi kali Gusti Allah. Lah kok dibalik meneh. Ya tinggal prosesnya awake dhewe. Kalimat ini ku leres delok sing ngomong niki sinten. Nek gak nafsu. Dan niki bangsa jero iki, bangsa jaba. Lah iki kudu ngerteni. Nek bangsa jaba dengar ucapan. Nek bangsa jaba sing jeneng aturane wau, Gusti pasrahane Gusti Allah niku leres. Tapi nek ati ki mang ngomong ana ing jero, gak kaya ngono lakune. Lah kan apa? Sedayane niku pun diparingne kula jenengan. Alam donya sak isine iki lho pun dipasrahne. Lah kok ati ki masare. Ya kan ngoten. Awake iki mang diparingi perlengkapan sing jenenge akal, hati, nafsu, ego, sukma. Iki perlengkapane awake dhewe urip ning alam donya. Lah ning awake kene ya perane dhewe-dhewe iki. Perane. Wong ati iki ada. Akal itu yo ada. Sehingga apa? Akalmu itu mang adai ilmu, lho kan. Atimu adai rasamu. Sehingga nafsune awake dhewe kaya iso ning atine dhewe. Manggone kono. Nafsune kono ya iso manggon ning akale awake dhewe. Nah, nek kene sing jarang disadari ning awake dhewe. Dan nafsu ku lewat endi? Kalau ngono. Ego ku lewat endi? Panggal lewat ati lan pikirannya awake dhewe. Jadi iki luwih alus maneh. Ati iki nglakoni iku gak krasa. Sing mlaku iki mang nafsune awake dhewe. Gak krasa sing mlaku iki mang egone awake dhewe. Awake iki mang dikendalikan karo nafsune, dikendalikan karo egone. Gak krasa awake dhewe. Dina apa dikemang dikendalikan kali-kali muncul ning rumangsa. Lah kok iso dadi rumangsa iki mang piye ya? Sing mlaku niki sinten? Niki mang nafsu. Rumangsa muncul sing mlaku yo ego. Dan kene kan dingerteni ning awake dhewe. Ngertenono nafsumu, ngertenono ego. Jadi gak cuma dikei kembangan toh. Kembangan piye? Oh nafsu tak tunduk nih. Padahal sing ngomong nafsu iki. Sehingga dikit dihapus ya mbek nafsu iki. Nah kono meneh aku gak mikir apa-apa, iki nafsu.
Aku wis gak ngrasekno apa-apa, iku nafsu. Iku wis gak ono apa-apa, iku nafsu sih ya. Lah karena apa? Wong sakjane kula nggih pun matur. La harfun la kalamun la saut. Tapi kok gak ngerti. Nah diki mang wis mlebu ana kono la harfun la kalamun saut. Iki wis gene pergerakan. Nah kono wis gak pengen dudung-dudune sing kaya ngono. Ya selama ini adik kan menyombongkan diri. Kak Roso. Kak Roso wediki sombong. Halus masalahnya. Pengen dudune aku menang. Ya kan ini. Pengen dudune aku pun paham. Aku pun ngerti. Lah ini sombong. Mungkin apa-apa le sombong. Ya sombong iki sehingga rumangsa timbule. Nek di rumangsane kaya ngono, ya ora mlaku. Karena apa? Adik mang dikendalikan kalih nafsu. Dikendalikan kalih ego. Malah wis daleme mlaku. Wis mlaku nafsune niki. Lah nyatane ada masalah gak mari-mari. Ya kan ada. Panggah ribet ae. Cara bola iki tambah ruwet. Ini kan nafsu deh. Lah insyaallah nek kula jenengan ponten makom la haful la kalam sautun. Kene benang ruwet itu. Karena apa? Sing bari ruwet ya pikirane awake dhewe iki mah. Rumangsa iso, rumangsa ngerti. Lah rumangsa nek kono aja ngatek muncul. Balik nene nafsu niku. Jadi ngertenono nafsu sing manggon ning awake dhewe. Aja dimusuhi ngertenono. Ngertenono ego sing manggon ning awake dhewe. Aja ngantek iki mang disetir kalih nafsu ambek ego. Ya wong kadang kan ada iki mang iman, lah sing iman iki sinten? Gak kerasa sing iman iki nafsu awake dhewe. Sing iman iki mang egone awake dhewe. Sing iman. Dan nek kono iki terkecoh. Barang wis genah diomongni meneh. Saya beriman sama Allah. Bolak-balik diomongni bolak-balik. Lah buktinya lho endi? Nah, dek emang iman kalih Gusti Allah. Buktine endi? Ya wong adik emang ya cek dene apa iki mang dilarang ya cek mangkel. Nah iku. Nah kono iki mang adik emang ya sok pinter menghakimi orang lain. Saya tahu hukum kan. Hukum yang mana yang Anda tahu? Sehingga dengan hukum-hukum dadene sombongnya awake dhewe. Bahwa yang itu salah, enggak benar. Allah enggak ridho. Lah iki. Nah padahal wujud alam dunya sak isine iki lho wujud sangka ridhone Allah. Ridhone Allah, duduk ridhone pikiran awake dhewe. Ridhone apa?
Dan nek kon lho, aku gak iso jangkau sampai berapa, sampai di mana ridhanya Allah. Meliputi apa saja. Ya semuanya. Jadi sekabiannya enggak lepas sama ridhanya Allah. Padi gak iso milah-milah sing kaya ngono, enggak bisa. Iku nafsu. Sing nek kono mang golek bener iki. Sing tak lakoni bener, sing dilakoni wong kae salah. Nah, iya. Jadi wujud ridho niku wau nggih wujud alam dunya sakisine. Lah nek kados kula jenengan, niki ridhane sinten? Ridhane ibu lan bapak. Ibu lan bapak niku saling ridho niku wujud lah kula jenengan. Nek gak ridho, gak wujud kula jenengan ta niki. Ono kaya cek mama ngambil ridho. Singgo ridho iku mah digolek. Ayo golek ridho Gusti Allah ning kono. Ayo golek ridhonya Allah ning kono. Kata ridho niku wae kono. Kaya dina awet dhewe yo ridhone wong tuwane awet dhewe. Wujud awet dhewe iku ridhone. Sing kono-kono gak mamang meneh gara-gara kune. Gara-gara kune apa wong sedayane nggih kagungane Allah. Lah kono iki mang wis gak milah-milah meneh. Sehingga apa? Sedaya nggih iku mutlak kagum Allah. Jadi adik mang mlebu ning ranah halus ya halus. Sing kono iki mang adik mang gak krasa adik nglakoni iku. Saben dina niku. Lakoni sombongi. Lakoni nek rumangsa kurang diridani. Padahal nggih pun wujud ridani. Berarti ridhone kene dua angen-angen awake dhewe. Tutup. Nah, angen-angen gak wujud. Wong angen-angen kan nafsu. Sehingga apa? Ridhone mung duwe nafsu iki mang nguntungne awake dhewe. Menakne awake dhewe. Iki ridhone nafsu. Sing gimana gak menakne iku dudu untung. Karena nafsu hitung-hitungan. Lakoni apa hitung-hitungan. Lakoni ibadah dihitung ya. Zikir maring Gusti Allah yo dihitung iki nafsu. Aku berikan banyak ada hasil. Kamliku wau hasbunallah wa ni'mal wakil hasbunallah wa ni'mal wakil hasbunallah wa ni'mal wakil. Iki lho wujud sangka apa syukuri kula jeneng maring Gusti Allah. Ora apa sakabehane ya sing nyukupi Gusti Allah. Ati yo gak iso lepas sangka ngono. Dapat ada kimang wis cukup Gusti Allah sing nyukupi aku kan. Lha iki nafsu sing ngomong. Sabedina dikimang dikiran itu tapi gak ngerti. Nah diki mengerti sehingga apa? Pikiran iki mang wujud syukuri awake dhewe maring Gusti Allah. Karena apa? Sedayane niku pun dicekapi. Pun disediakne kalih Gusti Allah sedaya. Sehingga kalimatnya apa? Hasbunallah wa ni'mal wakil. Nek kono adik mah gak usah njaluk wis disediakne wis dicepakne.
Krana ati iki mang gumantung ning nafsu. Sehingga rumangsa kurung dicukupi kalih Gusti Allah. Sehingga apa nek iki mang menghakimi Gusti Allah. Selama iki iki menghakimi Gusti Allah. Padahal wis diparingi. Sehingga rumangsa kurung diparingi. Rumangsa kurung dicukupi. Jatose iki mang ana ing syukur kalih Gusti Allah nggih macam-macam. Ana ing nyebut asmane, ngagungne asmane, sifate, afale. Sehingga aja ngantek adike mang muji maring Gusti Allah iki wau dibarengi atau ditumpangi kalih nafsu. Pengantos. Aja ngantek nek iki mang enek hasil-hasil sing kaya iki nafsu niku. Adik mang zikiran ben ayem nafsu. Adik mang zikiran ben tenang ya nafsu. Dados pripun? Aja ning kono. Adik mang zikiran temriki wau zikiran napa mawon? Napa meniadakan awake dhewe iki mang wujud ning apa? Iki mang wiridan Allah, la ilaha illallah, hasbunallah wa ni'mal wakil, la haula wala quwata illa billah. Lagi meniadakan kita sebenarnya. Sing wujud Allah. Krana ketumpangan nafsu. Sehingga apa? Nafsu iki mang golek bakti. Wiritane iki engko ben iso ngene, ben roh sing kaya ngono. Nek kepleset awake dhewe. Nek kepleset pripun? Lara. Lah temrikan halus gini itu. Kenapa nak kula jenengan sedayane nafsu niki pun disaleh. Iku iki mang wis disaleh. Sehingga zikir napa mawon nggih niku wau meniadakan awake iki mang wujudne Allah. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Lah niku sehingga dikemang zikir sing ngoten niku wis genek beban malih. Lah apa maneh dikemang zikiran ana ing ayat kursi Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Lah kok iki meniadakan awake dhewe wujudnya apa niku lha Gustine. Dan selama iki zikiran awake iki mang ditumpangi nafsu. Nek tumpangi nafsu engko ya rumangsa. Sing kono-kono mah dienggok.
Lha wong ati iki mah dijak zikir maring Gusti Allah. Lah kok roh tuyul ning kono. Nggih ta? Ati ki mang zikir maring Gusti Allah kaya nek pocong ning ngarepan iki opo iki? Ya karena nafsu awake dhewe. Dan itu kan kayaknya ditinggali. Kenapa adik memang pun gadah dasar ana ing zikir sing ngoten iku wae. Senapa niki mang mujud ing Allah ngilangne awake dhewe. Ora muncul yang jenenge pocong enggak muncul. Sedenge tuyul enggak muncul iki. Kenapa iki mah gak ngerti apa sing diucapne. Nek iki mah anggar wiritan hasbunallah wa ni'mal wakil. Sing apa diucap. Wah rezekine lancar. Lancar rezekine. Barang kono nek gak wiritan mandek rezeki. Iki yo plesetan iki. Adi kepleset. Ya saben dina kan sing dirumukan ngoten. Lancar bareng amblas. Rata-rata ngoten. Lah ngerti yo kan. Lancari rezekine awake iki mang cobane awake iki mang kalih Gusti Allah. Ya apa? Iki mang. Eling kan. Wiritane bener gak? Lagi mang wong iki wiritan bondo malah kan. Ini golek. Jadi ambek bondone kan jadi ambek Gusti. Baru hak iki mah dicabut, gak iso apa-apa. Wis ora obah. Jatose zikiran-zikiran sing ngoten iku wau, awet iki mang kudu resik dhisik. Pikiran iki diresiki, atine kudu diresiki. Sehingga menapa? Ucapane awake dhewe engko duduk nafsune maneh. Wong nafsu iki mang ya njaluk penak. Ibadah iki yo njaluk pahala. Ibadah iki njaluk ganjaran, iki nafsu. Nah, itu dirubah. Piye to supaya adik mang ibadah gak nafsu tok. Nafsune benerem engko piye? Egone benerem piye? Ya cuma kene tok lerem baru nek omah tukaran. Gak cocok ambek wong omah. Wong omah tak kandhani ora gelem-gelem lah nafsu. Angel ora dikandhani. Iku nafsu. Lah ngertene iku nafsu. Lha kadhae kula njenengan kan ngerti. Napa saben dina kula njenengan nggih medhar sing ngoten iki. Tapi kok gak ngerti. Nek sing dilakoni ijik nafsu. Tukaran terus iku sini. Lah iku lho penghalangnya awake dhewe. Ning Gusti Allah. Meskipun nafsu iki mang alat awake dhewe, ego ning awake iki iso dadi penghalange awake dhewe tumuju ning Gusti Allah. Lah nek kene kan ngomongnya awake dhewe gak ngomongnya wong liya. Jadi nek kula aja rumangsa, kula pun meneng Pak iki nafsu. Kula pun ayem Pak iki yo nafsu. Alhamdulillah Pak kula nggih pun berubah. Iki yo nafsu. Karena apa? Kok nenek sing golan meneh. Dek iki mang metu saka kono.
hablum minallah awet iki mang berduaan kali Gusti Allah. Iki aja domone kanca-kancamu. Iki siri. Beda nek hablum minanas. Nek hablum minallah kalau jenengan kali Gusti Allah, kambek kancane sing kaya iki. Sing roya awet dhewe nek Gusti Allah. Engko wujud apa ibadah awet dhewe. Engko wis gak domone kancane. Karena apa? Ada kima hablu minallah. Ya selama ini ada kima kaya hablu minallah. Ibaratnya apa? Nafsu sing mendalekmu. Lalu nyatane pamer. Sholat wongi dipamer nih. Pikiran sakmene dipamer. Lho kan ngoten. Iku pamer iku. Lha iku ibadah nafsu ngene iku pamer. Diwingenane kan nggih jejagongan sing ngoten niki. Ibadahe wong al ibadah kados kula jenengan sing ngoten iki jek akeh sombong. Tapi ibadahe wong ahli maksiat sapa sing ro? Ayo, sapa sing ro? Nggih sing ro nggih Gustine. Wong liya enggak tahu. Disimpen rapet iku wong ahli maksiat ibadah. Supaya apa wong gak ngeru. Tapi awak dhewe duduh. Kan sombong. Lah kudune piye? Ibadahmu lo cuma duduhe kanca-kancamu. Delene. Ibadah wong ahli maksiat iki mang pengen di ngapura kali Gusti Allah, tapi nek ibadah awake dhewe ya apa? Pengen surga. Nah bedane iku. Nah kenapa? Wong ahli maksiat ngakoni nek awak iki mang salah. Nek awak iki mang gak bener. Nek awak iki mang hina. Iki lho wujude hamba maring Gusti. Awake dhewe sembrono. Cukup pahala ganjaran nilai nafsu nanti. Nah supaya ada jimat ibadah iman maring Gusti Allah aja mung ganjaran pahala surga itu sekabehane binti ngapura jimat iki. Kata sih hablum minallah pribadine awake dhewe kali Gusti Allah. Wis gak usah domone kancane. Enten mengkene kados pembimbing, harus disampaikan. Itu enggak sama. Atau kiai memang kudu disampaikan. Nah nek kene atike selama iki sembrono. Sembrono ana ing ibadah awake dhewe. Sembrono ana ing zikirane awake dhewe. Sembrono ana ing lelampahane saben dinane awake dhewe. Sembrono nek kono. Nek sing ibadah iki mang nafsune, sing eling ya nafsune. Sing apa? Temriku wau kula tangketi kang jenengan eling kalih Gusti Allah niku pripun? Eling ning otak. Sing nafsu iki mang gambare lafaz Allah. Lah ngono dadi. Anak lene kula iki mang eling dadi ayem. Iki nafsu. Jadi eling ning jopo ambek eling ning jero iki enggak.
Neng jero niki mang menyatakan awet dhewe wujudnya Allah. Tapi nek kene uga ning pikirane dhewe utawa ning rasane awet dhewe, kono ati wis kene. Tapi nek ning njaba ilingi ning Gusti Allah iki mang ning akale. Ilingi Gusti Allah iki mang ning atine. Nah, iku bedane ning kono. Iku ora salah, memang prosesnya ngoten. Dadi ati kudu ro njaba sing piye, jero ning sing piye. Ngopo gak saling nyalahne. Nek kono iku gak saling bener, iki sing paling bener iki paling bener enggak. Ya karena apa? Gusti Allah iki mang ya zahir, Gusti Allah niki ya batin. Lah iki lho bojono. Anak wong zikir kalih akal iki mang ning akalane lafaz Allah iki yo bener. Napa niki mang menyadakan awake dhewe wujudnya Allah iki yo bener. Bener kabeh. Dan aku aja ngantek terkecone ambek nafsu-nafsu awake dhewe. Rumangsa lan rumangsa. Ya selama ini kan rumangsa berarti. Rumangsa bener, rumangsa roh, rumangsa ngerti. Ya rumangsa tok. Dan nyatane rumangsamu ilang ngono. Mau aku ilang rumangsa. Mana iman? Lho, paling ngono. Ya kan genah ya. Sehingga apa? Ilmumu dhewe wah, kemana iman ilmu dhewe. Nek golek sapa-sapa rene tahunan, kira-kira tahunan didele. Lalakonmu dele, kuwi ora gelem. Lah iki lho, nafsu ego iki perane apa ngono. Moh dele sing kaya ngono. Ya kan gak ngerasa awake dikene ngono. Dene apa nek nafsu niki mang wis lerem kabeh. Salahne kabeh ilmu niki memang ora duwe ilmu. Ati kabeh duwe. Iki dudu wae awake dhewe ke dudu wae nafsu awake dhewe. Sehingga apa ade gak akon-akon. Ya selama iki akon-akon awake dhewe. Akon-akon awake dhewe keplesete awake dhewe. Gak krasa. Lah iku mandek nggo. Sehingga apa? Temriko wau pengetahuan nafsu niki terbatas. Meskipun nafsu niki wae disukani ilmu sing ngoten niku nggih terbatas. Dan nyatane temriko wau gunane amalan-amalan. Amal niki gak kena. Gunane amal sitok kene gak kena. Iki nganggo amal apa meneh? Tapi nafsu niki wawonan egone pun lerem. Apa? Wujudnya Allah ngilangne awake dhewe. Dadi nikune Gusti Allah. Kene sing angel. Gusti wong kae soal ya Gusti sing kae jawaban. Nyapa pikiran ade sing golek jawaban, sulit niku. Golek ketemu-temu bingung. Es bingung kaya ngono kuwi. Rasane mone muring-muring iki. Datang iki ya kudu dingerteni nafsune, dingerteni egone. Supaya ibadah ya awake dhewe, salate awake dhewe, zikirane awake dhewe gak ketumpangan nafsu malih.
Jadi dudu sing digoleki du ayeme, du penake, dudu lancare, dudu. Niku adik kan batesi. Nafsu ki batesi. Gak kroso adik mah dibatesi ambek nafsu. Lho padahal Gusti Allah paring ning awake dhewe gak ada batesi. Los iki. Los. Sekabehane pun diparingi ndak kok adik manjal siji. Ya kan? Sekabehane pun dicepane kali Gusti Allah. Nek adik cuma jaluk sitok. Karo sesuk nang jaluk. Ya karena cek ketumbangan nafsu nggih ngoten. Kita terus napa? Ridhane Gusti Allah niku wau iki mang wujud alam dunya isine nggih niki ridhane Gusti Allah. Ridhane wong tuane awake dhewe ya wujud awake dhewe iki lho ridhane wong tuwa. Sehingga sekabehane ilmu dalem iki mang kembali ke asal. Ngantek prosesnya awake dhewe diomongni. Pertemuane ibu ambek bapak itu diomongin niku. Iku prosesnya wujudnya awake dhewe. Sehingga kaya banyu iki jenenge iki didadekne siji wujud awake dhewe. Sehingga dewi nganane kan ini kene kudu ana jenenge abang kan. Loh, jeneng abang pun wujud ya. Lah pun tidak perlu jenengane iki wujudnya jeneng abang. Abang ki saka ibuke, putih ki mung saka bapake. Lah perlu jenengan. Gitu enggak? Jangan mbame udah teka-teka. Nafasnya keresan los. Sehingga kalau Jawa kan ikut damel perlambat. Tapi nek iki punten dalem, lha iki lho pun wujud sedaya jeneng apa. Iki penting ngeri. Ya alhamdulillahirabbil alamin. Kersane mboten ngantuk. Meneng kok ngantuk. Monggo tunjukin kopi niki. Wedaran kala wau saged ngrubah ana ing pola pikir awake dhewe, ana ing masyarakat, ana ing keluarga, ana ing awake dhewe. Sehingga aja ngantek nek niki mang parkok kene uring-uringane ambek wargane. Nasu-nasuwan maneh. Ya kados kula jenengan pun sampeyan ngoten iki pripun? Sehingga apa iso ngemong. Ya lho. Dinapa bojo muring-muring iso dimong kan. Aja dikandani, muring-muring ki mau aja dikandani utawa aja ditabrak. Kesane dimong. Ayo nang dine kan. Oh ngene ya, dine lah dimong ae. Ora penak. Jadi anda muring-muring aja bilang muring-muring. Dimong. Lah kok nemone dalane ya. Lah karena apa? Nek niki mang emosi sing kaya ngono kan nguwak sampah ning pikirane krana ora penak. Kaya dene adik Mas sebagai kepala keluarga, ya kudu nrimo. Aja dibantah. Insya Allah temen iku wae kan keluargane mengke
Dadi penak. Dadi aja dianggep muring-muringi bojo iki negatif. Nah, aja dianggep nek ngono. Dimong, digiring. Nanti. Lah iku lampane ning awake dhewe, kowe kudu berubah. Aja ngantekno kowe iki mang nek kene iki hiburan tok. Nang omah panggai. Nggih, monggo niki waokan wedharan nggih sampun. Niki apa sesi tanya jawab. Supaya kula mengke saged ngawori napa dados kendhalane jenengan ana ing lelampahan saben dina.